Ya mati oplosan, ngombe oplosan terus mati. Ya mati tenan ra urip iki. Kula ya bingung waduh. Kula kan nyolati wong Islam saya sakit ibuke, sakit dulur-dulure wis. Kula cerita wis. Niki mati jarene tiyang-tiyang mergo oplosan, tapi sing mesti nggih dijabut Israil wonten mawon cara ilmune kula ya meniko ngono. Sing jelas niki kula jenengan ya ora Rasul Khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu. Napa matine kula jenengan Rasul Khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh. Ya ana kemungkinan kita Rasul Khotimah mun saking mikir awak piyambak men rasa mikir mayit iki mboten penting, mboten perlu sampean pikir. Niki ya ora anake jenengan. Pangeran ya wis duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran? Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing teko mikir apa ya Gus. Orang tuh nunggu komentarku piye sebule. Mulai sudah mikir awake dhewe ya dhewe ra mesti Gus Khotimah. Wes kalau sing wanita kok piye hukume biasa aman. Cara mayite jemben bus warga utang jasa bae kula. Kok tak netral lho. Tapi kula ya ora ning swarga ta ora wa fere cah iku ora. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad itu luar biasa. Kanjeng Nabi niku diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul. Iku ora munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafike Abdullah iku munafik bin nasil. Iki kiye-kiye sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nah ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay iku munafik bin nasil Quran. Wis dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani Nabi kaya asu kuru, utawa kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay ati yang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur yang bernama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini aslinya merovokasi tiang-tiang Arab. Iya, perantau kok hormati. Kita ini penduduk asli. Mulane masyhur kata-kata ning Arab, samin kalbak yakulka. Asumu lemok nongkor amangan kue. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Wa akhire duka pangeran. Kok nabine disinggung dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kuwe. Ngelemokno asu kok mangan kuwe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyeritakno iku Nabi Muhammad, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal azal. Mereka itu berkata, di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arabi Madinah, ayo engkau Muhammad kita usir. Maksudnya la yukhrijanna al-'azzu, kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-azal, orang-orang hina. Paham ya? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdullah bin Ubay lebih elek lagi. Samin kalbak yakulka. Apa samin kalbak yakulka? Asu melemok nongkor rak pangan. Allah nyeritakno itu sudah diperhalus. Iki omongane Abdullah bin Ubay, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal. Lha ora elek-elek wong iku Abdullah ku dia anak santri soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah. Kula suwun bapak kula nu nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Ora ngono tok, nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku. Kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Maksudnya nggo ngancam malaikat kan wedi pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan wedi kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat negara. Coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa? Dituruti Nabi, jubah Nabi dicoplok, dikekno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Aduh ben dibungkus mbek jubahnya. Bar ngaten kan blonyo itu. Kan itu nih mbek Nabi jubah. Gitu itu nih mbek Nabi iku barokah. Saking apike Kanjeng Nabi. Wong diwelek-elek koyo ngono. Yo roh tenan aja iku cah elek dituruti. Allah nggih tesih biasa maksudnya enggak direaksi itu masih biasa. Pas Nabi badhe nyolati dicegat oleh Umar. Alam yakul huwa kata wa kata wa dilum. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia ngomentari engkau begini cangkem elek ngene yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek.
Jare Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar." Mesti kowe nyingkir kok aku Umar. Aku iku nabi agar gak dilarang ya melangkat. Maksudnya aku iku nabi ra kaya kowe ra kakan perhitungan nabi itu kan beda. Nabi ku lugu, Kang. Nabi ku cerdasnya mergo nubuwah, asline lugu. Mboten gak akan perhitungan. Ya ampun. Nah, pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun wala tusolli ala hadim minhum mata abada wala takum nawa ala kufri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kundur Nabi. Dan Nabi kundur jare ahli tarikh. Aslama min hadhil waqi'ah. Ku alfu baitin min ahli sinten Abdul bin Ubay min ahli Abdul bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1000 keluarga Abdul bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdul bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara simpati Nabi yang simpatik, wong kok apike ngono, dinyek dielek-elek kok tetep teko, coba dijaluk digekno. Wong kok apike ngono. Iku ra kuat nak ra Nabi. Do iman kabeh, munafike ilang. Barokah sabar mek ngempet. Lah saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya? Dadi kiai saiki ngedemi hak ku paling gak kuat. Cuma orang nganti ngebom ngono tok pitane, paham ya? Tapi kan ngrutune iku ora nguwati wong nggih. Ngempet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh iku kuat napa? Nah, anak kowe ra kuat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet, mungkin kowe ra dadi santri, bapak dhisik mbah rong salat wis tuntas kowe. Wong mbah mijik rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama wong ra salat dituntasno pangeran sak kuwene ra tuntas. Ya ta ora? Lho gak usah munafik jawab ae. Wong buyutem yo rong salat ada ana ora salat tegas. Lah misale buyutem dhisik ditegasi sambil bledek. Kowe ra gak duwe aneh-aneh, biasa wae. Mane kiai alim sudah burung fase ke sembiang, iso wae sing fase iki iso ben husnul khotimah. Tapi kira usah bayangno, kok nang sing saleh iso husnul khotimah, kowe bayangno suudon berarti ora usah ngono, dibalik wae. Sing elek mbok bayangno husnul khotimah, sing apik mbok bayangno husnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno husnul khotimah. Wong modal don ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iku jare Habib Hasan Asadali, ilmu Nabi Nuh itu kurang, maksudnya tidak sesempurna ilmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatane nggih tenan, sakniki terbukti kan umpama Azar dadi umat Nabi Nuh tuntas mboten. Lah nek Azar tuntas Nabi Ibrahim tuntas mboten. Tuntas Ismail tuntas, Bani Kinanah tuntas, padahal kaum Quraisy turunane Bani Kinanah wa adnanu fil araibin intazawil ulumin nasabiyah ila dzabi Ismail nisbatuhu. Namun jelas Kanjeng Nabi ngendikan innallaha ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah wa ikhtara min Bani Kinanah Quraisyan wa ikhtara min Quraisyin Bani Hashim wa ikhtarani min Bani Hashim fa ana khiyarun min khiyar katanya. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah terbaik Quraisy terbaik Bani Hashim. Saya dipilih dari Bani Hashim. Lah umpama Nabi sinten Azar ya. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas mboten? Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azhar sak dzurriyae tuntas. Lah iki ketok benerin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudno Nabi ku kesembadan, oleh maksudno. Wong Mekah Quraisy entek. Nak wong Quraisy entek ora ana Bani Umayyah sing iso memimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia tok Spanyol. Sing iso naklukno Bani Abdi Samsin iki kelompoke Bani sinten? Umayyah. Lah umpama babae tuntas ra Islam minoritas. Mergo mau lahir saka turunan minoritas. Tapi barokah Nabi sabar akhire era anak wis wae nggih. Eling-eling ya Abu Lahab dia anak Darrah. Khattab dia anak Umar, nggih. Walid dia anak Khalid. Abu Jahal dia anak Ikrimah. Iki era anak wis dadi wong alim. Era putus tambah ra ketara wis ketok wong saleh tenan. Mulane iki gak iso bayangno, putune Abu Jahal misale dadi wong alim terus misale jenenge sapa? Bin Ikrimah bin Fulan. Maksudnya mereka bin Abu Jahal. Bam sapa? Karo. Mulane Quran ngenyek wong khusyuk ngene. Dadi wong khusyuk ya kadang dinyek Quran. Mulane wong khusyuk kudu siap ben ra khawarit sampean tak elingno ben dadi wong alim manut Quran.
Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salam lasta mu'mina. Mesti kok tabtahu na'aradul hayatid dunya fa in tawai maghanimu katsira. Di Quran nanya wong saleh ngeten, kadzalika kuntum min qabl faman nawahu alaikum fatabayyanu. Jadi misalnya ngeten nggih, contoh paling gampang kan. Wae kejadiannya nyata ngeten nggih. Ada kelompok cara saniki niku sak peleton mriku wonten Usamah bin Zaid. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak dudono silsilah ayat niku, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak terus hasilnya terdesak. Lalah ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usamah Kila itu Usamah, tapi rata-rata riwayat mengatakan Usamah. Pokoknya ambek sahabat. Cara kula mubalak muni pokoknya sahabat ono. Kula kan punya tradisi ulama nyebut nama. Cara kula mubalak tak sebut pokoknya sahabat. Ditusuk, mati. Nabi duga entek ngamek oleh duga. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafadzkan la ilaha illallah? Fa kaifa bika bila ilaha illallah? Kowe sok ben tanggung jawab ning kalimat la ilaha iku piye? Tapi inama qolaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena taqiyah, takut pedang terus dia melafadzkan itu. Nabi itu yang apa gitu, yang nabi itu beda. Pokoknya iku nglafadz la ilaha illallah ora oleh kok pateni. Sampeyan kita tanggung jawab ning akhirat. Wonge sik ngomong mun nate baca tangan kula niku tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah mboten nabi, pokoke mateni kula tetep bener. Ora iso. Piyambak iman itu mau golek takiyah, golek aman. Afala syakok tak angkol bi. Ya saiki dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi cek du kok. Walhasil terus pangeran oleh gojlok itu luwih mandi. Ini gojlok kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho kok ora eling. Umpama zaman kowe kafir dientekno ambek wong Islam. Ra yo entek. Kowe ya yo tau kafir. Bareng Islam jadi mayoritas, kowe masuk Islam. Lu kok ora tak curigai, kowe masuk Islam mergo aku wis menang, saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni pisan. Dono wae sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan ba'da fathi Mekkah. Artinya setelah Islam mayoritas mereka idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mbek kowe masuk Islam padha Islam wis mayoritas. Muga aku curiga ngono kowe ya tuntas. Dono wis. Lah wong saleh kudu sadar ngono. Dene zaman mondok iku ya turu-turu, ora tau sinau. Bareng dadi kiai nertibno pondok kaya dekne ora tau nakal. Lha iku ora kadzalika kuntum min qablu faman nawwa alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai itu, zaman sugih mulai itu. Bareng tuwek tobat amen kabinan takwa men astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lah kaya dhisik piye ngono. Engko tuwa-tuwa ning masjid kok gegerem. Soleh-soleh anyaran debutan kok gegerem. Lah iku pangeran anggo delong soleh kadzalika kuntum min qablu. Kowe mung dhisik piye eling to kowe mung dhisik. Terus faman nawa terus diparingi hidayah pangeran. Mane fatabayyan wis saiki ora usah nemen-nemen wis biasa. Mane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur be kiai apik. Padha tuwae. Suwitok tegas nek ana santrine pacaran, sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliah. Sing kiai rondo rapati tegas meniki. Cara kowe tegas zaman nom tak lemah apik. Tegas kok tuwek, jan kes meh mati, mesti wae ora ngarah pacaran. Saiki santri puber pacaran mbokmu. Ya, tapi kan mari rusak. Lah roh jare sapa kowe? Ya jare aku mergo tau ngakon. Lha iya. Umpama zaman iku kowe ditegasi kiaimu terus kowe diboyong, ora gak dadi wong. Dadi ngono perkara. Lah pangeran nak ngenyek wong saleh kadzalika kuntum min qablu faman. Dadi wong saleh iku ya kudu ngaji. Pak, nek ora ngaji marai sok saleh. Pak, mulane wong saleh iku ngaji. Kula niku kiai pengalaman. Mulane kula ora tau tegas. Mun wis ngene-ngene ae sira ngene. Dadi wong kudu sadar. Mbah buyutmu cek rong salat, mbah yo ora salat. Bapak merondok mampu salat. Anake terus kiai pahpoh.
Apa nyuwe peng ora salat? Iya nyuwe peng buyutem se. Malah buyutem ra salat itu nganti mati. Wong saiki ra salat rung mesti nganti mati sowe Gusnul. Nek wong kudu eling nggih kadzalika kuntum min qablu. Nah cara bahasa Arab kuntum kowe mbok yo eling zaman dhisik. Mulane wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki iku sebagian turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing biasa. Anggap ae ana wong kafir ku tantangan nggo dakwah. Wis ngono ae. Nek mereka harbi yo kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa? Dak. Nek kalau nanti tangkleti tentara sing tugas teng Papua. Ya piyambake termasuk Muhyiddin seneng sekali sama saya, sowan saya. Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa enggak? Sing takok tentara aktif. Ulun piyai kok takok ngono ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Ya beda aku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya dengan NKRI ya maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya begitu. Jadi ini cocok ke siap, masih siap ngamalkan NKRI lu. Orang tak terang loh, pikirannya kiai semua tok malah mesti siap. Apa hubungannya? Maksudnya seroku mulai. Nah sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fase itu ya mau pikirane nggo lahan napa dakwah. Wis ngono tok. Ya mulane kula niru barokah Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terus. Ya sami mulane kula suwun sampeyan ana tangga terkenal fasik mati nek gak nuzur ya teko. Barokah sampeyan teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Lah soal dekne fase kok tak salat iku urusane mbek pangeran. Lha apa pangeran mbok warai? Apa mbok demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Wah, kok pangeran wis ro carane. Kok malah mbok warai. Ya bener ahli sunnah agena zaman wa mayamut walam yatub min dzambihi ya fa amruhu mufawadun dirabbi. Ana wong mati kok orang tobat ya urusane pangeran. Sing aran kok sapa iku ya ora ros wae ngomong ngono wae. Wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Berarti ana wong mati kok orang tobat, ya empuk urusane pangeran. Apa meneh donga ning mayit itu kan donga enak to. Gusti nek apik ya tambahi nek elek sepuro, supaya niki pun urusane jenengan pun. Nah Imam Syafi'i luwih elek meneh nak ndonga. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara donga entono mayit Saliruhin mati kan. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayit Ruhin mengene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa barno rampun. Mulai maksud. Jadi pokoknya jenengan niku ora di kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan ngibarno mawon rasa napa disiksa terus mulai. Mulai keluargane mangkel. Tintani tenan-tenan muni ngono tok. Dan itu keluarganya ngipi ketemu mayit itu, ketemu Ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saat terbebas dari azab. Jadi kena tiru apa nak main pisau itu. Tapi kula wani, kula bolak-balik meraktek konten wan. Nah kula wani. Wae nek rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh rada enak. Ora wis lara wis. Ora sering. Pemenang nak mayit wis wopoh banget ten cek wani guyon kula mbek anak putune. Menes krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat nonton semalah wani kok. Gus dongani ya, tapi aku ora tenanan. Nak tenanan dong aku malah ra mandi. Lha piye kok bos ta ngandani. Aku nak tenanan malah ra mandi. Tapi ini, nak dong aku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditompo. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditompo wae. Ya Gus ra tenanan lah penting donga. Donga. Donga aku kok Imam Syafi'i, ya Allah. Nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran ta mau nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon.
Lah iku terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an adzabi. Setiap dengar ana tambahi wa anta ghaniyun an adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Hanya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurunya Mbah Hasyim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil Bangkalan? Syekhona Khalil. Bareng toko dinteni wong akeh kon nalkin mayat mung ngene tok. Ya Ji yo, aku sibuk pe mulang. Pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya murah. Ya pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah wis. Wis ngono tok. Ora ono mangane loro yo terus wong alim. Piye maksudnya? Sing tukang niru niku Mbah Bisri ape Mbah Mus ngger pidato teng ndi ya. Ya pokoke ngetakoki malaikat muni rombongane Bisri. Engko ben ngenteni aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil itu akhirnya jawab ketika ditanya para kiai. Lah nek jenengan takok aku yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad. Malaikat mungkar nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level le mosok. Mau haji Nabi kekasih pangeran sok pitakoki. Ya repot ngono niku. Wong jadab-jadab iku repot. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya, bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum minkum. Jadi wong kudu eling asal usule disi-disi. Ana wong ndak fanatik nasab. Monggo paling nasab ku kiai teng Jawa paling banter nasab mau 3-4. Bar iku ya mbahe awam meneh. Sing boten Habib lho, sing Habib karo Rasulullah sing boten Habib yo. Hitung ayo, misalnya sing bangga Wali Songo tok Kalijogo bariku ayo sapa? Bol sapa Bandar sapa bar Kalijogo sapa bapak yo? Adipati ini. Wilo TikTok ya. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa? Aku iki kiai, bapakku kiai, mbae buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum minkum. Nak kiai liyane malah nak daerah Pantura aja mendingan, kata sing pun 7 turunan, 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Benar, soalnya eling-eling ya, pokoknya mau sindiran kadzalika kuntum minkum. Itu yang Nabi Muhammad buatan segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa Hanifah. Kon anut napa tradisine utawi milai Nabi Ibrahim. Nah milai Nabi Ibrahim niku faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Iki kula suwun pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kowe ora usah menvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau Anda begitu saake anak iso wae sampeyan ndek anak saleh. Nggih putune saleh. Ngendikane Nabi, iso wae bapake kafir, anak turune mboten napa kafir. Saniki jelas terbukti. Mungkin sampean saiki terbukti namanya sampean ndelok teng Rusia, teng Amerika, mualaf patah sekali itu. Sing bapak-bapak kafir terus. Lah sing anak-anake pendeta sing saniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget sing. Ini bapake pendeta, anake pun dadi pemikir Islam besar. Pun anak putune pun akhirnya dadi bangga. Dadi kebanggaan wong Islam mantan pendeta sampai kiai-kiai do iri. Dene mulai cilik Islam ra kon pidato, kono Islam lagi 2 minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nah teng mriki cek laris, mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik ra kon pidato, kono Islam lagi anyaran kono apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula repot. Dieling-eling nggih, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut apa? Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin apa? Daya. Terus wonten syariat ketiga, ini syariat Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah mahdoh. Ubudiyah mahdoh belas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim iki ana intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat dia jenengan sepurane sing gedhe.
Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya, itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad, fa'aqulu kama qalal abdus sholeh. Ngeling-eling. Fa'aqulu kama qalal abdus sholeh. Maksudnya abdus sholeh niku Nabi Isa. Gini ku Nabi Isa akhirnya ngendikan in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dadi nek ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa in tu'adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Tuhake jenengan wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampuni. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbila tadar alal ardi minal kafirin apa? Dayara. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini ku ngendikan apa? In tu'adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum innaka antal azizul hakim. Anak kula anggere bingung ya anut Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Biasa mawon. Diundang ngoplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ana sing cangkem elek komentari kula. Gus, anak kabeh teko bedane apa wong saleh mbek wong dolim? Lah kok wis ora bedane, nggih pun Gus ya wis kowe sing bedakno ibu niku. Karena nek mangkel kabeh kok ditekani aku ya masuk akal oleh protes. Gus, kabeh kok tekani Gus. Lah terus bedane wong saleh mbek wong dolim piye? Ya ora masuk akal pertanyaannya. Tak takon. Lah kowe wis ora bedane. Pun Gus ya wis kowe wae sing bedakno. Wis takon. Jawab sing tenanan ngono Gus. Lah nek kowe wis ora bedane dolim mbek saleh apa nek Allah ora usah mbok warai ya muni ngono. Aku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake. Samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Saleh. Semane kula suwun nek sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiyang niku wis naudzubillah nggih muga-muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiyangnya nyuwun sewu cara lahir nggih ustaz guru. Entah karena kasus apa tidak tahu. Niku hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu enggak boleh disolat, itu enggak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sing teko wong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Dadi malah keren akhirnya terus kok kiai-kiai kono ora ono sing wani napa nyolati. Yo repot. Mergo mazhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namung separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari nggih namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau cerita niki. Nabi ku nek ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku yo pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu padha mek wong saleh, padha-padha diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematika ngene tak rungono, so angel temen nerangno sampean Mas. Terus kowe sekali-kali seneng to mek syariat Islam, senenge kados kula. Misale Zaid mati gini, fasik, matine nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi sing nyolati tak anggap wong sing GR tokoh. Memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu tidak nyolati, tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Gue iling-ilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Piawai nyolati mayat muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok di engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Nah, apa to oplosan kan? Ora roh dene wong saleh.
Dene mau jawab, mau jawab darani iso dene. Jadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak macam niki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serana kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, ambek whisky larang ra kuat yo ngombe whisky ra kuat kok. Bertos yo. Ya ora sing roti ubar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kula nate digugat niku. Kula niku tangga desa kula niku kawin, akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan wis ngoten niku lah serono ngoten niku. Jam 7 niku kula ditimbali, Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mangke jam 2 ge ana dangdutan. Lah kok wani kandha aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya, tapi aku ora delok mung tok wae mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing ngundang. Teko kabeh ta. Aku sing ngundang. Teko. Ya udah teko. Gus nang nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo kok ana apa? Dangdutan. Kiai diundang ana acara dangdutan teko. Ya kula alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan sahid, saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Sehingga anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka, kiai ra gelem nganggo caraku dhewe. Akhirnya taslim, oh ya Gus bagus sih gak apa-apa. Lha iki pikirane kiai, lha iku hebate Rasulullah. Tapi aja kabeh, lagi-lagi sebaiknya aja kabeh. Nak kabeh kok ana takok bedane wong fasik wong dolim piye nak mati kok padha-padha rame. Lah ya kan repot. Lah iku Kanjeng Nabi pintere ngoten, dadi wonten tiyang nakal wonten mati. Wong bunuh diri mati napa tiyang diutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh terus mul kodur. Ngendikan sahabat-sahabat, "Shallu ala sahibikum." Ya dong ya kancam salati, aku ora usah kundur. Sahabat dhisik ra koyo LSM, gimana Nabi itu? Kok gak jelas kaya ora ono ngene. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono ora ono. Paham? Mulane ketika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibikum ketika Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya ngiling-ngilingan janazatul muslim memang berhak disolati. Nah cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng, nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang tidak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik iku pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan be wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mane sing hormat to be wong alim. Wong alim jan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Ya cok ngaji be kula tak omongno bolak-balik ben roh. Gak ngono ya repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contohno. Nak iso kebenaran koyo mau nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam dadi konsensus, nak marung kudu witik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kon nyembelih mudin, mergo roh nak ora sembelian itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku ya pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Lah ya wong ra salat kok wong ra ngergani pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Apa nak di warung disembelih. Mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Jadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelian iki ora ki milih endi? Ah milih sing di sembelih. Nah, kita ini masih mendingan menang 1 skor kan.
Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam tuh. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, adzan dan qomat apa ala wong fasik? Kok keluargane jawab sing fasik lah, keluargane fasik lah. Derek kiai mawon mesti. Kadang tapi kiai ini sing medhit. Mau ndongani mergo fasik, mau nyolati. Jadi urusane pangeran, wis ndongane aja suwe-suwe. Mane iki kula cerita, tapi aja kabeh. Dewi Imam Nawawi ditauze wa Rasulullah piyambak ngajari separonan. Separuh sahabat ikan salat, separuh dijak napa? Guntur. Tapi Nabi milih yang enggak salat. Yaitu tadi terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya ono sing takok, ya, tapi jenengan kan tokoh sentral kok salat. Lah aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra salat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhirnya do melok. Mboten Gus kula ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ra oleh sing tokoh apa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ra usah melok salat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ra usah melok salat. Aku tokoh ra usah. Dadi oleh. Dieling-eling ya, dadi wong kudu diperhitungan. Nggih, kok eling kadzalika kuntum mingkop. Lu mbok kowe eling disi-disi. Kalau baleni malih ya, dadi nek misale nyuwun sewu nang fasik ngawekno anake, kok kiai diundang teko mawon. Piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri. Dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih napa hewan. Paham sih kalau maksud ini? Saya mulane adinu aklun wala dina liman laka. Kudu wong dipritu. Lamalane Rasulullah itu diundang Abdul bin Ubay nggih rawuh. Ternyata rawuh ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong do ora niru Nabi. Semua nirune kotok-kotokan. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ono ilmune iku sing karuan niku. Wong kok tok odong ora diperhitungan. Kowe tau ngaji tarikh ta ora? Ini gak tegas piye. Kowe tegas salah iku. Ora parah. Ora ono to. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa? Karena sampean tangklet mau bodoh-bodoh Nabi tidak bisa diikuti. Lah ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hud. Mat kowe iku anut ning pangeran, sabar wala takun kasahibil hud. Kowe aja geman kelakuanem kaya sahibil hud. Iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Lah kiai saiki tukang mutung, nabi sene sapa itu? Dewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesampean anut gendirane Nabi Yunus. Mulane Yunus kudu ngalami duntal liwak barang. Nabi Yunus so metu lan aku